Ceko Mas. Kalau wau tari remang yang sampun panjenengan bersani yang sampun panjenengan bersani wonten ing dalu punika kawula badhe nglampahaken sampur jaipong. Nggih. Lanjut ingkang kala wau siang kula pending pergi wekdalipun kala wau nggih salat maghrib kula skores pramila kawula aturaken malih. Sareng-sareng Sri CCS pentas wonten ing sumber po dalemipun Mastawa ingkang bagum monggo sami nderek mamahi bahagia paring doa lan restu dumateng Bapak Sutowo sekeluarga mugia tansah pinaringan rahayu widodo kali sek nglir sambi kala yo ya mandes. Ye sampur langsung kawula timbali panjenenganipun Mas Gudril nggih. Kadhapuk panjenenganipun halo. Sing duwe trayek ujung nganjuk Pak No wedal kula aturaken yuk. Ya Mas Gudril ngasta sampur jaipongan niki sampun wajib panjenengan Pak Nokian monggo nderek langan beksan ya sampure wajib panjenengan Pak apa no Pak apa Gudril sampure. Nggih, Mbak Mian matur kasih ingkang sampun kersa hadir. Nggih. Paring support kalian Sri CCS. Ning aja lali tanggal 17 maju 22 jare Mbak Sri gak iso. Dadi maju 17 iki wis tak telepon. Full kabeh Haris. Turi putih Lamongan. 8 oh 3 apa iki berarti turi putih Lamongan 8 Oh
blimbing aku seneng kembali blimbing ayo padha yo sing eling marang Gusti kang peparing kemis kandas luas
jebule ngapusi rujak babal kurang bumbune aku yen kok tinggal sapa